ngrasani. Siap. Ini dok. Tukung, yo, kados. Ini dok dong. Yo. Ya, semangat yuk. Sing mboten kepenak niku peragane. Kok iso? Nggih nawa gending cukong niku ibarate wong angen to. Nggih, cukong. Nah, Cukup gundul. Iki ngono gendinge cukur. Wera bleset. Tukung itu kang angen bebek kae. Angen bebek. Lho, nah iki enek bebek wedok, bebek lanang kok ming wek-wek ming nembang tok. Ayo karo gerak no. Karo gerak iki bebek wedok kowe iki jan. Iya. Terakhir mau udah kayak kresi bebek terakhir loh. tembangi kresi. Betul sing neno ne sing terakhir. Sing terakhir. Arepe wek-wek iki mah lho. Sing ngedangi Mbak Sri Mandraguna sehari-hari bebek setuk-tuk. Bebek wedok. Awakmu bebek wedok ya agresif ngono lho. Nah, Lah kan aku yo bebek wedok yo nembang dulu. Kowe iki kok bebek wedok, aku nyontoni dhek sik iki lho. Wah, bener. Kowe sing bebek lanang, nek wis wek terus wek gitu ya. Wek. Bebek lanang ndang respon. Wek Terus wek ngono. nang dure ya. Wek terus mudun kewer. Mikir kewer barang iki ngopo kok. Sing terakhir mondok ya. Ya. Sehari-hari Bebek lanang, bebek setukung. Madep ini, awak madep ini. Wek. Ojo mendek. Ayo. Arepe tak wek kowe. Lho kowe ndang wek. Wek lah. Wah, wek lho kok kono ngendok kok. Kowe iki. Nek wek ya kok kono ngendok. Suwi nek ramu. Ora iso wek lho. Kudune ndang wek. Mak. Niki lho. Bang, Dawa. Nggih, enten pamundhut saking Pak Sukamto kejawi ngersakaken ngimpi. Putih kula. Ugi ngersakaken sesideman. Pancen Pak Kamto piyayinipun budaya saestu, Mas. Oh, saestu. Ben dalu nggih sok aktif mirsani panjenengan. Nggih. Minded sanget. Dados wong budaya kuwi ora kok kudu duwe, Mas. Nanging seneng riyen. Nggih, tur hebate. Kula sakanca sampun dipun rampungi. Niki wau amplope nggih enten artane. Amin. Nyun gending sesideman kalih nyun gending ngimpi. Nggih, saking Bapak Sukamto. Matur sembah nuwun lan ugi dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika mirsani ringgit. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, waras kathah rezekinipun. Amin. Lah kuwi sing ngesor ra mbok waca kuwi. Keluarga Pak Sukamto. Sukamto apa enek terusane. Pangapunten Mas Cahya Kuntadi. Menika wonten tali asih. Nggih menika arta 700 kagem kru Madangkara. Sembah nuwun nyebukan, Nduk. Alhamdulillah, yo ngene transparan. Ya, Transparan. sawerane Awet 700. nggih to, Mas? Jujur. Nyambut gawe iki padha kesele, padha kringete Tur ya. amanah lho kuwi. Berapa Om ini tadi 700. berapa? 700. 700 enggak ada Loh. Jenengan iki tulisannya 700 loh Pak. amplop tok. Sik to iki mau iki urung tak buka, sik nutup ngene iki lime sik kelet ditampani karo kluthuk. Kok iso nyalahne aku kuwi lho. 700 loh isine. Niki wau king pundi? Kongkone Mas Cahyo. Mas Cahyo, panjenengan saestu mboten ngasta. Ah demi Allah kula. Ngopo lho ngapusi. Iki ana artane lho. Engko ge ceblok. 700. 700 tulisannya 700 loh Ceblok ning iki. jari ngono, Bos. Ora enek iki mau layang beda iki sing iki kok. Niki lho, saking Pak Kamto nyuwun gending ngimpi. Lah sampun kalian sesideman. Nggih. Kagem masyarakat Karanggayam. Nggih. Saking Bapak kami tuwa. Salam Nggih. sugeng amirsani.
Mas Taliase. Cahyo Kuntadi wonten taliase 700.000 ki lho Mbak Oca ora. Nggih, ada taliase 700.000 untuk Madangkara dan 500.000 untuk Mbak Winong. Lho, kuwi lho. Sik Iki to, lho. iki kok kowe aja sembrono lho. Oke, kleru tulisane. Iki jamane jaman anu lho iki. kok kayak anu tulisane kena banyu ndeledek ngono ya. Lho. Ndak iki 700.000 Lah wong tenan iki 700 kowe aja sembrono lho. Awake dhewe diparingi rezeki Nah. karo Pak Kamto piye carane amanah itu dilaksanakan dengan Kowe baik. iki kok iki usume iki usum wong bebayani kabeh. Iya. Ketok lap kasus langsung. Iya, tur Ciduk tenan. duwe kaya ngene nganti dijupuk ora ndayani apa-apa, marai Napa, Mas? penyakit ora. Wong niki kanca-kanca mesake padha-padha meleke Lah iso. kaya ngono kuwi. Mangsane. Ayo balekke. Lah, tenan to. Kok kok- gawa to? Oke, tulisane ndeledek ngono. Lho. 700.000. 700 loh. Iki lho, Dak. Iya, 700.000 untuk Madangkara itu balik. loh. Dhewe mek 500 tok. Jiwa kejujuran ki kudu ditata. Mbok picek to mek iki tok. Lah wong sing gawa sampean kok arepe maido kancane. Ayo. Iki tok. Ora samelu-melu. Nah, 700.000 Non kok. pengen. Panjenengan mboten ngasta to? Sumpah kalau mboten ngerti kok. Mungkin Lah. kita mriki tasik lem-liman. 500 Dinggo tok. Madangkara ora loh. iso. Kok diambil? Aja ngisi-ngisi asmane Mbok Mbak sumpah Kamto. to. Iki kok lek tak tampa malah dadi perkara. Wong duwe 700 dadi 500 iki ora aku Aja. malah. Pak Kamto piye jujur, ora kok ngapusi. Ngawur kowe iki. Sumpah to tenan. Mbah. Wong sing buka kowe salahmu. Iki seksine kene iki di video lho, video lho. Lho, di video lho. Lah kowe ra video iki video pokoke sinden kok ya. Mangsamu. Ayo, nyun sewu Mas, kersanipun Ben tanggung jawab. Ngundak kulino kaya ngono kuwi. Anu, yen pangapunten Pak Kamto, Lho, nyapa kok urusane arep Pak Kamto iki? timbang kula dikeroyok niki yen tambah 200 Pak Kamto. Ngawur, ndak oleh ngono ki lho piye mung mbok parane nganti sing 200. Ngawur apa aku mbok kon ngemis lho iki lho ora nek tulisane 700 kok apuk ngene yo. Saleh dhewe sampean kok ya manut. Lho pancen sepelane ngono. Ayo, ono. Sesidipan nggih, Gus. Nggih, men Siap, dibawani siap. komplit. Monggo, monggo, monggo. Yang bawa siapa, Pak? Kamu Mboten Om Kluthuk aja. kamu bawa seolah-olah kamu itu terpesona dengan saya. Nggih. Kuwi lak ceritane iki apa? Kisah cinta antara seorang kaya raya, Iya, Mas iya. Tutuk, sampean seorang sinden. Nah. ngono kuwi. Oh, gitu Dadi ya. kedalan karo aku. Heeh, ngono. Lho, gek sing didani apa rupane kok bletok kaya ngono kuwi. Paribasane ngono lho, Pak. Ora enek paribasan kene eneke pari utuh kuwi lho. Paribasan kok iso. Bawa ndak? Ya nah. Sing wedok ya tutole. Wiwitane Ora gagah blas ya ngono iki. Satriya sing gagah. Sugih iki bebas ngawur iki yo. Mosok senenge kalih niki, Pak? Hah? Senenge kalih. Lah nek ya iki lho, ora. Wis to meneng. Wis to meneng lek gelem rabi karo aku tak jamin saulan. Sugih. Kadol kalungmu ya. Kok adal-adal kowe mbok Nek sombongke. sugih ku ya. Ya. Anderek sang beke Ngono ki karo omong. Diajeng. Diajeng. Wong melarat tok mate wong sugih ya. Ben paling Sing larano kan. paling tidak ki ben ngerti. Sing edanan kae kok warai aku yo gendeng ngene. Tukang Mas Jokludu. Dagang Mas Jokluthuk. Nyapa? Ya, Kowe galak men kok kakek ciu lho modelmu. Sing biasa ngono lho, datar. Wong sugih ki bebas ora gelem liyane lho iso lah. Waduh. Wah, ya aja semena-mena caramu ngono ya sida didemo tenan. Rada lah ngalih. iya. Sopo sing demo? Wong tuku di demo. Lah nek tuku terus ra bayar mbok tinggal ngalih. Mas Kluthuk. Mas Kluthuk. Rada Piye? ngalem, Nduk, suaramu rada. Mas Kluthuk. Apa? Sejatine aku tresno banget kali panjenengan lho. Jatine aku tresno banget karo panjenengan. Ya apa? Kalem. Terone kene malah kaya sembodro. Lah mau jare kon endel. Sejatine kula tresno kali panjenengan lho Kang Mas. Ya ya. Sejatine kula tresno karo panjenengan lho Kang Mas. Padha. Juga enek pembahasan sing indah. Ngono lho, aja dry text ngono lah. Padha.
menawi kula Jajal, aku pengen roh sepiro gedene katresnanmu marang aku. Tresno tembangmu. Ora bagus. Ora bagus. Kakang Mas Kluthuk. Kakang Mas Kluthuk. Mbok rada nyedak rene to Kakang Mas. Mbok rada nyedak rene to Kakang Mas. Aku suwi ngono Jajal. Aku suwi lho Kang Mas. Aku suwi lho Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngono to? Suwi ora mbok cetheki lho Kang Mas. Suwi rambut cedeki lho Kang Mas. Iya tak Kapang lho Kang Mas. tak cedhaki Cahayu. Aku uga kangen karo kowe Nah sayang. ngono. Napa menika estu leres? Napa menika estu leres panjenengan kangen Aku ora bakal cidra yen mung kowe sing tak tresnani ya mung kowe ora ana wanita liya sing tak tresnani, Cah. Iya. Masa? Hei, Iya. lah kok malah koyo ngombe Malah. jamu galian ngosek. Iya. Wah, Kan aku kepo ya. Ora Ya. bagus. Supraida. Kang olah budaya. garwaku Dalem jebol ana kene papan dunungmu, iki jane gandenganku sing ndi to? Awakmu ki critane ki sing nukuwi wong akeh. Kaya panganan di buku. Oh, pasti tanggapan to. Tanggapan ki lho, tanggapan. Oh, alah sing ngejob. Iya, iya. Sing job, sing job. Kowe ki dadak ning ngisor. Balik ning dhuwur bocah ki. Oh, aku enggak ya. Enggak. Nah, Ya ampun, Ya ampun piye tak angkat ora? piye rasane? Lho kok kaget. gandul. Kaget banget. Ya, enggak apa-apa. Tembang dulu kamu nanti. Sowan Aku menyang kota gede bendarna terus yung-yung Ngono kuwi awakmu dadi abdine ngersakaken apa ndara? Lho iki bendara terus kayuyung. Kowe ndara dicepake cawisane. Ngesaken menapa benda? Nah, ngono. Menapa Abdi- badhe abdi- ngunjuk teh, teh? kopi, menapa niki? napa? Apa kuwi? Teh. Teh, Teh, kopi, kopi. menapa niki? Niki napa kok ngene iki maksudnya? apa? Apa? Susu. Oke, Kok susu. ngono? Napa kula lajengaken teh gandul? Lah. Gah aku nek kuwi kudu teh gandul. Aku jane kesel. Dipaksa ya ta. Tenang. Selendang kuning kang saking ukir Pasti, Nduk. swara kurang pramana ning wases ngungrum Ini kok bablas ae. Ora barbar iki lho. Nganti isu ngono terus ora. Ketoprak Kowe iki bergedes ora. Kudune tok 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 terus mbok suwokke wah, Lah. bablas wae. Lagi iki dalang nyolong kentongan lagi iki. Lah ora ngono ora ndang kok suwuk-suwuke mesakne sing nabuh kuwi ora. Ora Kita mandek, rame ya iki kadung rame ya. Panjenengan serempet njur suwuk. Oh iya. Nah, Ya iki lho. ora aku kulino ketoprakan kok dikandani. kuwi. ora. Iki- Iki gatekne tuk ngentongi ngene iki. Ale Nah. Enak ngene iki. rame Siap. ya. Wah. Sidanjo. Kang Mas sendika dawuh Kang Mas Enak ngene iki. Ing papan kene
Aku keprungu kabar sing ora ngepenakke ning talingaku. Tanjung. Kabar menapa Kang Mas? Penak ngene iki. Aja nganti kowe gegeraning penggaling pun kan. Saestu Kang Mas, kula mboten nate gawe cuwah panjenengan. Saestu. Kang Mas, rewangi golek tumbaling praja. Jur ana kedadian sing ora kepenakake ana ing penggalihku. saestu kula mboten mangertos karep panjenengan kedadian menapa Kang Mas. Nanging kedadian sing ora ndak kepenake banjur ngono kok jare penak selama malah gagas Pon bar-bar wis ana ing parigolan sak berkadyaning prajurit yen mangerteni Gusti Prabu Sradikrama banjur wis kersa cemondhok ana ing papan kaputren. Gage kuwi kandha. saestu Kang Mas mboten enten kedadian kados menika. Nanging stowek barang dolanan kentongan malah Ben greget ngono lho. Gregak kene omong tak tuk kene iki ben omong sik ora ngomong tuk tuk jan ku Seswa budaya. tapi ngene jenenge kekerepen kentongan elek jenenge ngrusaki gawean kok Mas. Kene. Tak kira ki ya mboten bleset jenenge. Diajeng si Tanjung. Lho. malah dadi tukang parkir Rek, Pak Yoyo kayak tukang parkir to. semenitan jan iki anu Apa ki kuwi? anu kok cah cilik sih Wong semprit-semprit aku dhewe lho ngopo lho. dhewe iki ning kene ngomong iki lho Ning ketoprak biasane sing nonton akeh parkire akeh kan dicotong iki sempritan. Butuh kok iso. Diajeng. Ben tertib ngono. Sik. Bos. Woi, Sapa tak? iki lho. Ya gone Mas. Langsung nguyuh kono penak. Nika arep pipis. Udah stokne ngurusi yogone Mas. Penting ora ditutup nggone engko. Diajeng si Tanjung. Sendika dawuh Kang Mas. Yen nganti ana kedadian sing bakal gawe wirangpun Kakang ora bakal aku meni pangepura marang kowe. Diajeng si Tanjung. Saestu Kang Mas. Kula mboten nate tumindak neka-neka. Kula menika wanita sing bekti kalih priya. Kula menika priya sing wanita sing setya kalih panjenengan. Nanging kedadian sing ora ndak kepinginake. Banjur kowe tumindak sinisian. Andong katresnan, Aja kowe goro ana sing Pak sak pangrepanku. Kang Mas menika namung isu gosip sing boten bener Kang Mas. Niku namung Lanjut. isu tiyang sing boten seneng kalih Kanca. kula Kang Yen- Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Dispenduk Capil. Dinas Pendudukan. Nggih. Nggih, enten perlu napa, Mas? Badhe anu nyun sewu ngecek KTP. Nyapa kok nggih KTP berarti. Salah kok bener. Gendang kendang ana. Si Tanjung. Kendang ana to, gendang tuk-tuk ngono lho, Pak. Sawimu kok iso. Si Tanjung. Dawuh Ing Kang papan Mas. kene aku bakal niti pirsa. Tenan apa ora? Mboten saestu Kang Mas. Saestu kula mboten tumindak neka-neka. Kula mboten sedeng. Ndak rewangi golek tumbaling praja. Emas telung plengkuh, gumulung telung gelung nanging kowe malah njur penak kepenak tumindak setting diajeng si Tanjung iki. Saestu kula Piye? sumpah kalih Weh, panjenengan. kok- Kang Mas. Dramu. Kang Mas. Dramu. Kok iso ngene iki des. Nika napa Kang Mas? Kang Mas, kaya apa suara apa Kang Mas? Kaya aku wedi Kang Mas. Apa kowe? Aku wedi Kang Mas. Anu dalang iki dalang anu greget ya. Ben ketok Ora. angker ngono lho. Pak Yoyo ki kan duwe properti apa-apa to iki? Masa aku dipadake setan? Dolanan lah apa ndang turu situ sekolah. Jenengane ganggu ae kok Mas. Nah, Kok iso. Ayo, mana tuh? Awakmu tuh.
dadi mbak ngono. Ora. Si Tanjung. Jawa Ayo, Rene. Kang Mas. Rene, Kang Mas. kowe tumindak setting apa ora? Mboten Kang Kowe Mas. Sik. Des iki bareng. Des ngono lho, Bos. Peh ngono ketut madang kara lho ya. Kenten lho bos e dhewe ya kaya ngono. Nyapa nyamplui aku tenang kok. Oh, tulang tano, ingin nel. Si Tanjung, Nggih Kang Mas. ndak takoni sepisan maneh kuwi kondo bloko ya, Des. Nggih kula bloko kalih panjenengan. Kowe tumindak setting apa ora? Mboten Kang Mas. Piye? Kowe ora kondo. Cokit. Sing ning dhuwur kok Des ki ngopo? Kowe Kang Mas. Piye, Mbak? Saestu. Rene. Iya. Rene. Saestu mbane wangi aku tombang. Jangan sabar ke Gusti Putri ke kula tata sempat. Jago iki kok tanganku lho. Sangkem rongos. Apa bendaramu putri wis tumindak setting marang Gusti Prabu? Sing lagi ngomong Menika klentu Gusti Pate Gusti Putri menika boten wonten priye kang dipun tresnani kejawi kowe aja nutup Hang sakit. yang nanti kowe nutup bendaramu. Sakit. Aja disio-sio. Setelah malah arepe mbok mii aku. Sing ngemiki kowe ya sapa? Di Tanjung. Piye ta iki kok dadi ngene iki kepiye? Kang sabar iki Gusti Putri. Wan, Aku ora tuh minta. ing papan kene ndak pasrahke kowe sak leger gentonge. Yo gini kowe lirwo ngawas-ngawasi bendaramu putri. Saestu mboten lero kula ngawas. Aja goro. Kula mboten goro kula menika matur blokon. Ing papan kene ndak rewangi toh nyawa toh pati. Kula nyatane. Ora. Enggak. Si Tanjung. Enggak Kang Mas sakit wae. Sakit. Kowe iki nyapa kok nutup-nutupi lho. Kowe tumindak setting ora? Mboten Kang Mas. Sepisan maneh kowe kondo. Tumindak setting. Kowe aja ngono ae. Aja ngono. Aduh, Kang Mas sakit. Si Tanjung, Pecutan aja ya. Menehi winang aja. yen nganti kowe ora kondo bloko, pusakaku bakal tak rangkake ana sarandring badan kowe. Langsung. Kang Mas. Sak menika. Piye ki mben kok dadine kaya ngene ta? Ayo kowe rono. Iki yo marah kowe ngejaki dolan ndek iki kae kok yo rene. Salah kowe ngejaki dolan ndek iki. Tak omongno nek ora nek apa-apa. Tolong. Omong. Sekak. Ketoke kok lilian dung banteng to iki. Kleru pemaine iki to. Si Tanjung. Ayo kondo. Nggih Kang Mas. Sak menika mang pejahi kula Kang Mas. Nanging kula meling kalih panjenengan. Menawi ludira kula menika anggondo arum. Kula menika mboten tumindak sedheng Kang Mas. Nanging menawi kula ludira kula anggondo amis berarti kula tumindak sedheng Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat. Kowe becik kowe. Sayang. Mban nek kaya ngono. Sejatinya aku ora tresno marang garwaku si Tanjung. Aku tahu apa yang kamu inginkan. Sejatinya ya kowe sing tak tresnani. Ora ono liya, ya mung kowe Byung Bang. Juga cuma kamu yang aku cinta. Lah kok bathukku mbok dilat ya ngopo? Dune ora trima darane dipateni kok. Lho bene. nggih. Ceritain lho. Si Tanjung Ceritain iki. bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu si Tanjung.
yen kowe kandha ludri amanggondo amis Tetep amis lho kuwi. ateges Rono neng, kok sesuai ketularan Ki Sekar Gadu. Itu. Beluh, si Tanjung, ora, aduh. Sing dhuwur anggondo harum. Mudhun sakilan tetep amis. Ayo, jebul garwaku anggondo harum Pyong Ban. Kepikir aduh diajeng si Tanjung. Aduh diajeng. Yo kene kowe tumekaning pati. King menapa? Nanging garwaku wis tumekaning pati. Pyong Ban. Ayo dirukti bebarengan. Dirukti bebarengan ya Pyong Ban. Iki terus piye iki rembugane iki piye? Kok bar iki Sik to. Gusti Patih. Menika bener kanggo tresnani. Iki garwaku si Tanjung wis tumekaning pati. Saling sawan sama merjaya bener kanggo tresnani saged nyerta mati saking Belum. kula. As. Jajeng. Aku nusul ning sandingmu jajeng. Kowe mateni aku. Sik urip iki. Jajeng. Aduh. Pak, moci kupas, Mas. Wis ora iso asmara bangun kuwi. Jajal tak gene tahu bulat. Kula mboten saged mati. Lho. Kudune sing jalari patine ya kuwi sing jenenge Sidapaksa kowe. Mongko sing jenenge pati utangi ya pati. Ning niki wau mboten lakon ingkang kados mekaten menawi mboten sunten sutradara ingkang kados jenengan. Lho. Aku mau gawe skenario ora ngono. Kudune kowe mbantu kelawan Gustimu Putri. Ning crita niki mboten bakal tuwuh menawi jenengan mboten damel crita kados katen sutradara jenengan. Lah karep piye? Yen saged kita mati saking tangan kula. Aku mau mati ning tak cesneh urip akhir. Urip neh. Urip. Aja. Kula badhe nyusul mati nanging iman-iman. Kok iman-iman? Sego pecelipun medal menika. Oh, caidan iki kok nyapo kok iso iman-iman iki lho kok iso. Ya mangan sik terus mati ra apa-apa. Ndang tangi to. Ya ini kok sak roh anake lho. Anake mbok sete papat lho wis ra tangi. Anake ning jaba karo Jek suwi ta, Bu? Lah kok ayah wis iso ngumbah anduk. Iya. Bos tambah kangen. Ah nggih. Lah niki kula tak bacutne maos layang nggih, Mas. Nggih. Katur dumateng Pak Dalang Cahya Kuntadi sak rombongan kula nyuwun lagu Sholawat Tombo Ati kalian pepiling sugeng rawuh malih wonten Trisana tertanda Ibu Nyai Hajah Ismi. Amin. Munawaroh nggih sing rumiyin nggih nate wayangan. Oke. Keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur Trisana. Amin. Kalah berkah nggih, Gus. Amin. Siap. Nggih. Kagem Pak Po Kamto sekeluarga. Nggih Pak Mo. Kebahagiaan dan kesehatan selalu terlimpah. Amin. Amin. Pondok Pesantren An-Nur badhe acara. Nah niki. Pondok Pesantren An-Nur Sholawatan 24 Juni 2025. Nggih. Kalian haul Kiai Haji Jamhari Ghazali Anwar tanggal 12 Juli 2025. Nggih. Tertanda keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur Trisana. Wah. Saking Bapak Latif Sugiono, Gending Podang Kuning. Request Setya Tuhu pamong temu rose. Kanthi pangucap happy wedding. Semoga Mas Rizal, Mbak Dinda menjadi keluarga yang samawa selamat menempuh hidup baru. Amin. Saking Riok Pulanggeni pimpinan Mbah Kliwon Desa Trisana. Nggih. Niku sak grup kalih kula nggih ngedekne niku nggih. Apa, Mas? Grupe napa jenenge niku? Riok. Anu, Pulanggeni. Nah, niki nggih ngedekne grup Riok pulang pergi menika sampun. Pulanggeni. Oh. Ngersakaken serampat kalian rengu. Wacan entak, Mas. Wah, iku majalah lho, Bos iki. Nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Selamat menempuh hidup baru teman-teman berdua nggih. Nyuwun gending layang kangen nggih kagem sedaya pekerja di Hong Kong. Amin. Semoga semua teman-teman sehat selalu. Siap nggih. Dari Mas Ansuri Ruri. Kalih Imam Nugroho nggih. Pak Dalang nyuwun gending tombo kangen podang kuning saking Kesatuan Limnas Trisana khususipun Karanggayam tetangga Bapak Saiful S. Kalih kanca-kanca pemuda Mas, Karang Taruna. Leres. Saking Ibu Evi Kaur Kesera Desa Trisana nyuwun gending imbang ana katresnanku kagem manten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan kari siji. Nggih, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur yu cangik. Saya minta gending sarung jagung pelok barang. Kami tujukan para penonton penggemar Mas Cahyo Kuntadi di mana saja. Nanti dinyanyikan oleh Mbak Kesi garwane Mas Dalang. Siap. Pasti. Nggih. Oke. Mbak Kesi menika garwane Mas Dalang Cahyo ning riyen pacaripun Mas Kluduk. Oh nggih. Nanti akan dilayani lagu menika lewat TikTok. Apa? Lewat TikTok. Oh, TikTok. Semoga Mas Cahyo jaya di udara. Amin. Saking kula sapa ki? Wahyudianto Wirat Moyo. Wah, lha niku wau. Pamundhute Ibu Nyai nggih. Nggih. Bu Ismi ngersakaken pepeling langsung kemawon kula nyuwun Mbak Dian Munasira, Mbak Virgita Ayu. Nggih. Terus Mbak Trihastuti ya Mbak. Siap. Kaya apa bertiga nggih. Nuansa agamis. Islami, religi. Nah nggih ngono nggih. Sampun Pak, kersanipun mriku mawon. Mangke. Iki mah jatahe kluthuk kalih blitik, Pak. Anu kula setunggal deh. Kowe iki sungko gampang kono ndoke dhewe engko. Iya. Ndoke Pak Kamto. Aja. Loh, langke kulaane sing kulaan Pak Kamto ndoke. Oh, Bu Kamto sing kula. Nggih. Ayo. Engko diaturaken langsung kemawon pepeling kunjuk dumateng Nyai Hajah Ismi ing Pondok Pesantren Anur. Dados. Mas Kliti kalian Mas Kluthuk, nuwun sewu kula tak nderek Pak caos informasi nggih. Monggo Gus. Kula suwun mangke jenengan sebagai bintang iklannya berdua. Siap. Bilih suran kampung wayang yang ketiga wonten ing kampung kula Jaten Karanganyar menika badhe dipun gelar tanggal 10 ngantos tanggal 12 Juli 2025. Ingkang wonten Solo nggih. Nggih teng griya Solo. Siap. Nggih niku pun enten cathetane. Garapane ngeten, kamera fokus kepada Mas Kritik Kluthuk. Mangke anu Cak Bagus, ceko wae tung tak tong ning suwuk terus nika mengajak selesai kalimat balik ceko meleh. Ngoten niku. Coba nggih. Nggih. Pun siap? Pun. Nggih. Mangga, yuk ceko.